Suara kuntek. Loh, lah kenapa kok iso entek? Kakean. Cesen wi, entek cesen. Sopo dhewe? Ces, dices. Mbok kira suaraku HP ngono dices. Lah jare entek. Ya saking akeh tanggapan Budi Wijaya sampai entek suarane. Ngono yo. Ayo salam, Duk. Nggih, Mang. Nggih. Ngaturaken sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjo dumateng para rawuh para sepuh pini sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar Ludruk Budi Wijaya. Kula Mami Okta dan kula sampai anak melok-melok kula. lan anak wedok Mariadi Nggih. ngaturaken padatan saban nggih menika bedayan serba-serbi ingkang dipun lajengaken saking keluarga seniwati Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun sowane para warga, para panitia, ugi para perangkat desa ingkang sampun ngrawuhaken Budi Wijaya. Donga kula katur jenengan sami, mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Sembah nuwun ugi katur channel YouTube yang sudah meliput. Matur sembah nuwun. Nduk, Nggih, Mami. bedayan Sekarsari serba-serbi niki ngangkat gending-gending klasik Nggih. supaya gak punah, tetep dieling walaupun zaman biyen wis ana. Nggih. Ayo Nduk nyapa dulur-dulurku arek-arek sabu. Ya apa arek-arek sabu sehat? Sing banter. Kurang banter. Arek-arek sabu sehat. Tak dongakno akeh rezeki tetep ngetutno Budi Wijaya. Nggih, amin. Nduk. Nggih, Mami. Dalu menika kasenggoyong sound system enak. THJ Audio. Ugi lightinge Para tuna lighting idola arek Jombang. Budi Wijaya TV nggih menika channel YouTube. Monggo di-like, di-komen, di-subscribe nggih. Wonten komedi humor, wonten ludrukan, ugi wonten campur sarine delewung. Delewung anti galau. Lan mbok pilih jenengan kepingin pirsa sejarah seniman sak Jawa Timur, saged mirsaniten YouTube Gundul TV. Nduk. Jami. Sepisan malih matur sembah nuwun suwane para warga, para perangkat desa ingkang sampun ngrawuhaken nggih. Langsung kemawon. Sik Mi, kurang Dalem. siji. Iki lho sing anyar. Oh iya, video trone Budi Wijaya. Apa jenenge Mi? Wijaya Drone. Kok drone sih? Tron. Wijaya. Nggih. Videotron. Tampil beda memang Budi Wijaya. Langsung kemawon nak. Ben gak ketelarung-telarung. Ugi kunjo ingkang sampun rawuh Bapak Roni, Bapak Jarwo ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun. Sesarengan duo PT Babon Sekarsarine Mas. Butuh kae butuh komong nyambut gawe ayo dulur padha meresani kebiar truk Budi Wijaya. Mugi ugi kunjuk matur sembah nuwun katur segenap panitia ingkang sampun nderek bantu wis sembarang kalir nggih. Anakku lanang Wawan Iwan nggih ugi katur sembah nuwun padha mara kanopi ingkang nganyang goyong dalu menika nak. Monggo adik diceluk nak. Nggih. Artis perdananya Budi Wijaya. Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagas Wari.
Injih matur sembah nuwun Bapak Panitia. Tembangipun Salome sesarangan Mbak Adis kali Mbak Bella matur sembah nuwun dipun lajengaken Nduk. Di belakang ning Adis akan saya tampilkan ning Diasto dan ning Salam. Jenengane ning Salam ta? Nggih, ning Rista. Rista. Salam. Kelakuane Pak Taji gini. Manis gulane Jawa manis gulane Jawa sing ireng manis putrane sapa arom manis arom manis wetone nganjuk arom manis wetone nganjuk sing ireng manis sesok ra pedhuk Sing dereng pirsa dereng ngerti gending arum manis nembe kapireng. Injih. Tadi ben gak lali gending-gending klasik nak. Injih Mami. Ngaten dilajengaken. Di belakang ning Rista akan saya tampilkan 3 seniwati sekaligus. Ning Ani Wulandari, ning Kiki Amelia, dan ning Rani Asmara. Ugi kunjuk matur sembah nuwun suwane Umi Kenti sak keluarga sehat selalu nggih. Injih, amin. Duo Dara Cantik, trio Dara Cantik, kairingan gendengipun serampat aja manis katon sliramu treneng suku saking Purwo lalela lela saya karya wedang mangsarowan tanah selewung adikku kayuyan celagamu saya nambahi bangun dasar ayu lancar kuning nora burung ati
atiku dadi komeng mesemu sedike aku wis trimo tano tanggo tambo tanganku rena wengi tanah salewong atiku ra bisa lali. Sembah katur bumeni ingkang nglajengaken kedipun serampat langsung nggih mawon. Di belakang ning Kiki Amelia kan saya tampilkan pelantun tembang manis campur sari sing duwe gunung cupak ning Nana Semerbak Sang dan ning Nyantika Dimas Antoni. Bayeme kuning-kuning ayo main lagi disanding weru dayang dayang edan ayo mablong sing mablong mesti keturutan jarek kawong diwiru lima pikire bingung tinggal Karingan gedeng warudoyong sesarangan Mbak Yantika kali Mbak Sanana Semerbak Sang. Peranan penting Budi Wijaya ning Marsha Aulia dan ning Yuni Suyanto. Mencelok nang tembok paper maneh mencelok nang pari aja ngenyek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati walang kekek walange kadung balang kadung dawa sodange aja ngenyek karo wong kakung nek ditinggal lunga ora rajawane walang kekek sing mapur-mapur walang kekek keton Surabaya walang kekek keton Surabaya ora sida dipek ora dadi apa. Mbak Marsha kali Mbak Yuni keiringan gedengipun walang kekek. Masih peranan pentingnya Budi Wijaya ning Vikum Sukrisna dan ning Rizky Tok. Gedeng-gedeng klasik menika minangka kearifan lokal Nduk. Jemi Mangkakno iku diangkat Budi Wijaya ben gak lali. J. Esuk nyuling sore nyuling sulingane arek Surabaya esuk eling sore eling dieling-eling ora rumangsa esuk nakir sore nakir sing ditakir godhong jati esuk eling sore eling dieling-eling manasno ati esuk nyuling sore nyuling sulingane arek Jombang esuk eling sore eling dieling-eling
Mbak Rizky so Mbak Fikum kairingan gending rete sembah nuwun ayah bundaku temeriku ngajeng sugeng dalu pengereman asli Budi Wijaya ning Reni Suren ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu. Jarek parang diwiru-wiru aja sumelang yen durung weru rore marga pusara taki ring wis maha elang ngono raka klebet taline lawe tresnane abot ana sing duwe abang biru sing merah muda aja diganggu sing rumah tangga wong prawira mati lelabuh nagara ela piye jare kamu ngediwiru pitu atine bingung ora bisa turu Songko Kidul kairingan Mbak Susan Bu Titin kali Mbak Reni sampun kapireng tepriki langsung kemawon Pemain-pemain sinetron yang membuming di jam-jam yang tertentu bintang film ning Endang Sukendut dan ning Sartini ganti judul film Kejamnya Ibu Tiri. Sekar pisang yara mane dewe pisang sajine karya datangnya cinta dari mata turun ke hati. Tengul jago keluruk katur jenengan sami sesarangan Bu Sartini kali Mbak Endang langsung kemawon kula timbali temriki senior saking Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Mantut Lamongan Ibu Mary saking Mojosari disusul Ibu Erma saking Jombang kairingan gending Jula Juli.
Inggih menika sedaya seniwati Nggih, Mami. saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kanthi patatan saben Badayan Serba serbi. Ayo langsung blender mengguri Mas Jono. Monggo Mas Jono. Deleweng anti galau. Senangnya dalam hati kalau beristri dua. Oh seperti dunia tak ada yang punya. Kepada istri tua aku sayang padamu. Oh kepada istri muda I say I love you. Istri tua meracu pergi ke rumah istri muda. Kalau dua-dua meracu aku kawin tiga. Dengan tinggi meracu masih pandai pemeran. Oh tetapi jangan sampai apa kata merah. Dikasih madu 3, yang punya madu 3. Kak Blenger. Senangnya dalam hati kalau beristri dua. Oh seperti dunia tak ada yang punya. Kepada istri tua aku sayang padamu. Oh kepada istri muda I say I love you. Istri tua meracun pergi ke rumah istri muda. Kalau dua-dua meracun aku kawin tiga. Masih pandai membohong, masih pandai gambaran. Oh tetapi jangan sampai apa sedang merah. Satu tembang lagunya Ahmad Dain. Ahmad siapa? Ahmad Dhani. Ya. Noda yang berdarah ini. Air bunga ini tiada harus lagi. Air bunga ini tak mampu mencuci.
Kutha Jombang arane Jawa Timur tatahe kutha disebut kutha beriman bersih dunia penuh dadi nyatane kutha satria pancen ake podake kesenian lutruk iku kabudayane lutruk Iya, Wijaya penghormatan lutruk saking panitia sidane keken muter. Ayo, Mbak. Mas Didik Purwangka iku pimpinane besare Pancasila sing dadi landasane Tirta wisata yoga dinamika ya pancen ake sing nekani pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkat pembangunan pancen maju kutha kabupaten Jombang. Nggih menika kalau pasugatan pedayan Sekarsari Surbarsudi kangipun lajengaken keluarga dalam saking keluarga Budi Wijaya. Matur sembah nuwun katur sedaya panitia ingkang sampun nyukani sembako katur sinden-sinden. Donga kula katur njenengan sami pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Dodok. Ana woro-woro mantun iki pagelaran lawak kondangnya Budi Wijaya yang akan diawali oleh Cak Roso. Jroning suka kudu ning lawas padha bejo-bejane wong lali cek bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbuh kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Oktaser limrih di malam hari Dan kula ning Mariandi aturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.